Halo konco-konco, temangaken nama kula Lutfia Suci Alifka saking kelas PPDB kalih ewu kalih doso. Wonten ing video menika kula badhe praktek miru jarik. Khusus jarik gagrag Ngayogyakarta, khususipun wiru jarik putri. Jarikipun dipun wiru saking sebelah kiwa. Ukuran wirunipun kirang luwih 2 jari utawi kalih jari. Jarik menika dipun wiru kanthi lipetan ganjil mulai 3, gangsal, 7 utawi 9. Khususipun gagrag Ngayogyakarta, jarik menika bagian putih wonten ing luar, wonten ing jawi. Boten dipun lebetaken. Supados jaripun kaku, saben lipetan kedah diremes supaya supados jaripun kaku lan boten meletot-meletot. Ukuranipun kedah sami supados boten junjing utawi meleot-meleot. Menawi sampun supados boten udar, wironanipun sampun dipun jepit ginakaken penjepit kertas utawi peniti. Cara masangipun inggih menika jarik dipasang, wiru dipun pasang sebelah tengen. Dados jarik kagem putri inggih menika nutupi saking kiwa ten tengen.